digambar nganti sing wedok ya digambar. Ya. Elok sembah nuwun Mas Bonar kuwi pelukis ketoprak nggone Indosiar ya beliaunya dari Kertek Wonosobo. Mbah nuwun tepuk tangan untuk Mas Bonar. Ngelengke rawuh, rawuh. Ini perahu layar Mas Jajak ini Mas Jajak yuk. Selamat malam sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Pak Igit. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten Sontonayan Kapencar Kertek Wonosobo. Alhamdulillah sugeng dalu kunjuk para pamirsa sedayanipun. Tuku jajan menyang pasar, roti donat tambahi gula. Cakep. Piyai Sontonayan mugi rejeki lancar, awake sehat panjang yuswa. Amin, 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 amin. Jadah ketan gathuke wedang, kopi jahe kurang legi. Tirakatan nonton wayang tambah rame jajak Purwodadi. Alhamdulillah. Aku nggumun estu Pak. Gumun perkara napa? Panggung tratak ditata, gamelan wayang ditekakno, pesinden pengrawit wis samapta, sing nonton padha teka, dalan Ki Sigit Ariyanto, rong dina iki ragate entek pira. Nuwun sewu, mongko lho Pak Igit. Piye? Kula tok niki 20 yuta. Nah, Mas Bayu ben krungu. Iki lho, dagelan 20 yuta karo ngeleti genset iki lho. Bunda Yuyun 15 yuta. Mbak Ima, Bunda Yosi, Mbak Yudeni, Mbak Idan iki rut 8 yutonan. Tujune sing loro iki gelem 250. Delalah Pak Igit resik ya gur 750. Mula is kebejan alhamdulillah. Kowe kok roh air Mas aku. Mas Bayu sing bocor ya. Nggih alhamdulillah saged sowan mriki. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sayang. Nggih. Dikenalke kene Gareng yo pirang-pirang. Aku mau wis karo Mas Gareng Widi Gareng Wonosobo wis akrab. Alhamdulillah. Wis sore wis wiawianan. Kula nggih wianan kalih Mas Gareng Widi, para malah pun teleponan panjenenganipun pentas teng Pudak Payung Semarang. Nggih kula teng mriki jane jak takjak ijolan karepe kula. Ben kono entuk cedak, kula entuk cedak. Lah Mas Gareng Widi le bales, "Ngapunten Mas, nek kula teng mriku nderek Pak Igit gak cucuk." Ya wis ngono aku. Sembrono kowe. Kowe garapi aku padha karo garapi panitia. Alah mboten napa-napa garapi jenengan paling melu nggih arang-arange kok. Oh iya ya. Anggere janji kono iso rak ya ora teko aku to. Iya. Ngaturaken sugeng rawuh para tamu, para pamirsa kadang sutresna budaya pagelaran Renggit Purwa, nderek tepang gladiwanuh kula jajak Gareng Janakane wong Purwodadi. Kowe Gareng iki beda lho karo Janaka. Janaka iki bagus, Gareng iki pancen dandanane kaya ngono kuwi. Lho, Gareng yo Gareng, Janaka yo Janaka. Lah jenengan kirang mat. Kok kirang mat piye? Kirang paham situasi. Lah maksudnya? Nuwun sewu Bapak Ibu mboten umuk mboten sombong. Kula kenapa kok macak ngeten iki pamrih kula niku ben ora dicemburoni karo bojo kula. Kula niki tipikal wong setia. Kula nek dandan elek wong do gak gelem klirik. Ning nek kula dandan bagus do seneng karo aku atine bojoku piye rasane. Mula tak elek-elekke menjaga perasaan wanita. Jajal nek aku lugas sinden ora mulih Bapak Ibu. Lah. Mergo tanggapan sih. Nggih, pripun Pak Igit kados pundi raosipun pentas teng Wonosobo? Atis. Ah sami kula nggih ngaten. Mongko kula manukku kok ilang aku ning pikiran. Jenengan ampun sembrono lho Pak Igit kok malah. Ning estu ngremenaken sanget penontone tumplek blek Pak Igit. Saking kuatahe penonton kula jagongan kalih penonton. Nuwun sewu to Bu, mriki penonton hebat luar biasa. Napa kathah ingkang sami seneng wayang kula ora ngaten. Heeh. Ibu le mangsuli jane yo gak pati seneng Mas. Lah nek nonton maneman leh urunan kok.
Oh. Ya nggih to Pak. Lah ya maneman atase urunan dhewe nggo tirakatan nek gak dipirsani dhewe kon mirsani sinten. Iya. Niki bukti tresnanipun kalih budaya tegese nguri-uri kabudayan tilaranipun para kina wujuding tirakatan lek-lekan sedekah bumi rak ngaten to Pak. Nggih nyatane nuwun sewu. Bumi pertiwi sing saben dina ditanduri jagung lan pari yen dimasak dadi nasi yen didahar bisa marki awak sehat tur bergizi nyambut gawe semangat kudu ngati-ati muga pikulih rejeki kanggo nyukupi anak lan istri sing do duwe utang bisa nglunasi amin amin sing do Joko Prawan gek ndang do rabi amin sing do kerja mundak leh gaji amin sing tua-tua gek ndang do ngomonganmu aja ngawur lho. Sing ngawur kono dudu kula. Lah kok kowe toto do ndang mati arep muni ngono kowe. Mboten mungkin nek kula. Lah tibane iki Sing tuwa-tuwa ndang munggah kaji. Sapa muni mati mang? Sembronone ra umum. Oh, nguci-nguri kek ngacung kae. Mboten pareng. Mergo nuwun sewu ana tembungan kuna sing ngandhake. Piye? Tuwa utawa sepuh niku saka tembung sepuh. Mesti tak geser sithik. Sepuh niku sebdane ampuh, sak pangucape dadi, sak pangandikane mandi. Mula sing nom-nom nek karo sing sepuh kudu gelem ngurmati, engko nek disedakke mundak malati kowe dhewe sing rugi. Iki nek ra kanca ra tak kandhani. Alah oh iya. Aku Gareng Purwodadi ya, padake Gareng Widi. Bengi iki lambemu kok lunyu kaya ngemut oli. Kapakno ya bar ngombe kopi. Oh iya, wis ta. Ini kok sedulur Kene lanang. nek perkara kopi, kene iki nggon nganu lho, UMKM-e kene iki kopi murni dari penanaman sampai pengolahan hingga produk siap jual. Wah, luar Nama biasa. yang ada produknya Kampung Kopi, Oh, jeng. Bang, gini tenan. Varian kopi yang dihasilkan adalah by natural, honey dan full wash. Waduh, bahasa Inggris gak mudeng lho. Aku apalnya ya kopi bubuk ngono tok aku. Kopi liyane gak paham. Nggih kene iki UMKM kejaba kopi ya no manisan Carika. Oh. Kuwi produk yang hanya bisa ditanam dan diolah di pegunungan Dieng gini. Jenjen luar biasa, alhamdulillah. Ning nuwun sewu Bapak Ibu ora umuk ora sombong. Jenengan kok nanggap nuwun sewu ngrawuhke Pak Igit niku hal yang luar biasa. Tek ra luar biasa pripun. Sebabe dalange hebat, pengkrawite mumpuni tur hebat. Nuwun sewu sing ngendang Mas Bari, kejaba pengendang niki dalang kondang. Sing jaepong Mas Rangga dalang kondang. Terus sing balung Mas Dodo enjing-enjing mayang dalang kondang. Mas Ragil sing rebab dalang kondang. Mas Didi dalang kondang. Sing beduk tambal ban lho. Gak sak jose. Punten. 80% menika dalang sedaya. Kandhani kok. Klebu Gareng Jajak menika nggih dalang. Alah mboten sah ngoten to Pak. Alah isin. Menika sarjana seni jurusan pedalangan. Isin aku lah. Ning dalange ora payu, payune gareng. Loh, kamu harus bangga bisa menjadi inspirasi teman-teman lain. Sopo ngerti bagus barang sing nyaron ki dalang kita ora payu dalang, aku tak gareng ae cah kaya Jajak. Ngono ya iso. Nuwun sewu Mas Bagus. Jenengan nek kepengin gareng modale siji Mas. Apa? Kudu bagus kaya aku. Ora ini gur diorek-orek. Diorek-orek nuju pacaan. Nek ora nuju pacaan anggere wong njaluk foto. Wah, bagus sing. Awake dhewe kok dilem. Nek ra aku sapa sing ngelem bojo kowe wegah kok. Oh iya ya. Ning estu Pak, kula nggih nembe pisan sowan mriku ing Laladan Wonosobo, mugi dadosa paseduluran donya akhirat, paseduluran sing mbawa berkah. Amin Allahumma. Amin. Muga-muga sing muni amin banter tak dongakno taun ngarep munggah kaji. Amin. Sing amine dimpet telat 5 taun. Pancen antrine ya akeh. Lah mula niku nek dungane tetep sing sae to, Pak. Nggih. Alhamdulillah berkah. Tetembangan ya, Reng? Oh ngaten. Iya, Sendika dawuh, sendika dawuh. Nah nek bagian nembang kula paling seneng. Seneng pripun? Nek nembang kan mesti karo sinden. Oh iya no. Aku bar dinyek rek gak payu dalang gathuke apa gareng. Oke, golek kesempatan sing penak aku. Nah, dia. Ki sembanmu dirawi kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Injih. Pak Wanto sekalian saking Kudus rawuh. Wau nggih CFC wonten Ko Semarang. rombongan saking Banyumas. Nggih to. Matur nuwun Pak sinten asmane kesupen. Saking Banyumas niku motoran dugi mriki ndelah pas mati lampu Pak
Kula wau dandan saged dandan mergo disului kalih baterene Pak Banyumas wau. Oh, sembah nuwun. Estu mau nek mboten enten ngono ya judeg kula. Pangapunten alhamdulillah matur nuwun. Piyaine nggih tasih teng mriki wau. Sembah nuwun kanca-kanca Banjarnegara. Inggih leres-leres. Purbalingga kita yo ngelengke do penasaran. Monggo mriko-mriko wayangan nggih komplit sedaya enten dalu niki ning tetep milih jenengan. Alhamdulillah. Coba tak urutke presiden sing saka Rembang ya. Sendika. Mbak Imro'atul Ima Firdaus. Iki kakak kelasmu kuliah nalika kakak kelas 1 tapi. Alhamdulillah. Mbak Ima. Piye? Aku nyenengke tenan piyaine. Wong ayu kene jumeneng ayu. Kene Mbak Ima jumeneng Mbak Ima. Nyedak pun Kakang yo ayu. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale disarang lamaane mlengkung Surabaya geger kursine Madiun Jakarta kan rukun tetap merdeka. Wong ayu. Sampean mengundang aku apa? Wong ayu. Ora sadurunge. Oh, kene piye? Kene wong ayu cedak pun Kakang sing bagus, Dik. Kok Kakang iki lho, aku ki pernah Mbak Yumu kok kowe muni Kakang iki. Alah Mbak Yu yo malah saya penak lho andane. Kene wong ayu kita buktikan kepada seluruh masyarakat warga desa sekabupaten Wonosobo nek sejatine senadyan to aku dalang ning Patek Payu nek gareng kuwi luwih penak. Kok iso penak? Jenengan sing dicekli napa? Iki Dodokan keprak karo wayang. He beda gareng sing dicekli lho, tangane sinden. Lah ya urung-urung kok nyemek tangan. Ora apa-apa, nggo manasi kono. Sing bayari iki aku lho. Alah mbok men to, penting aku iki bayari ora tau demok sinden, ora tau gandeng sinden. Lah aku iki malah mak jenengan ora tau mergo wedi bojone. Iya sampean ra nggo bojo. Kandhane kok penak gareng nek karo dalang. Bayar nek gareng arah sepiro badine iki lho pirang-pirangan. Ngene ya iso temok-temok ngono. Kandhane, ayo wani temok ran jenengan. Ora. Kandhane ya penak gareng mon dalang. Dalang. Alah penak gareng kok. Ya wis, muga-muga wit bengi iki sak teruse kowe ora tau mayang gareng terus, laris garingmu. Angger 20 juta ya gelem. Amin. Amin. Nek yo dalang barang ayo. Wedi dekne. Lah piye to, ya tak amini kabeh nek ngono. Aku sesuke yo dalang masamu. Sesuk. Kuwi dalang tenan ora mbok disuluk nek dibuktekke iso. Lah ampun ngaten rek nyepelekke kula to, Pak. 6 modo-dodo 6. Ning nong. Suluk-suluk. Sarjana seni lulusan isi pedalangan lulus tahun pinten Mas Jaja? 2018. Orang 18 wah bocah wingi sore. Jurusan tata boga. Alah arep muni pedalangan isin. Pedalangan lho. Kelahiran tahun pira to sane kowe iki? 96. Bocah wingi sore ya Allah. Alah jenengan rasah ngoten apa? Isin Aku SMA kowe lagi lahir. Napa nggih? Oh iya no. 96 nggih. Ning nong. Ayo ketokno nek gareng ya iso dalang. Ayo. Jumangkah anggro sesumbar tepuk tangan. Wah. Lho. Iya. Kandhane bar kok tepuk tangan. apik aku. Baleni angkung ket sore gak enek wong tepuk tangan lho. Aku agak pisan langsung. Jumangkah nek. Jumangkah anggro sesumbar. Lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadya guntur ketok umuping kang jala nidi mbak lumembah banyune kumambang tuhu sang Wisnu Bathara arsa hang klebur bumi Laras Purwodadi ngeten iki, Pak. Oh iya. Tepuk tangan untuk gareng jasa. Aku. Saya pundi? Saya kula napa Pak Sigit? Saya gareng. Saya gareng. Gareng saya napa saya? Gareng saya napa saya? Monggo keinggal diberangkatne. Mboten sios. Mboten sios budal. Ya sebabe Pak Mudin mules. ora iso wis didusi kok. Ora mungkin.
Kula adus dhewe. Oh iya. Ada Mbak Ima, ada Mas Gareng. Coba kalian berdua seolah-olah romantis seperti pasangan yang idealis dan romantis. Seta romantis guyumu kok ngono to, Mas? Lumrah wong ayu wong gagah gedhe dhuwur ku nek guyu ya ngene iki. Ngene iki gagah gedhe dhuwur. Kowe aja nyawang mung kasating netra wong ayu. Lah piye? Aku moko ngomah gagah gedhe dhuwur. Lah, Gandeng cuaca kene dingin rodok mengkeret. Sapa guyu banter asem. Jenengan nyepelekke kula. Ya ora. Ora. Wegah aku nek ngono kuwi. Mulih lho aku lho. Ya Ndak mulih kono. Mulih ya. Ora engko sik. Sik. Kesusunya apa to, Bu? Malah nyapa to jenengan? Iya. Sing kaca mutenan nyawang aku terus lho. Oh iya to jaketan kuwi mau lho kuwi. Sik to, sampean Lho pancen wayange ning kene madhep menghadape yo kene. kesini to ya. Alah ora kok nek madhepe mriku ketara madhepe ning aku terus kok. Lah iki season limbukan mesti madhep ning pesinden. Kowe kok bintang GR. tamune iki sampean kok ya sing disawang ya sampean to ya. Nggih to, Mbak, jenengan seneng aku to. Lho ram lambe. Ora. Ning tenan bareng si saya sing itani iki lho. Gendong cah cilik. Sing gendong cah cilik. Aku nek nyawang cah cilik atiku keronto-ronto. Kono ki ngendi? Kono ki ngendi? Kulone. Kok sebabe kok iso keronto-ronto nyang cah cilik? Aku nek nyawang cah cilik keronto-ronto Pak. Sebabe Kelingan anakku. perkara Anakku ning omah ngene iki dimong sapa aku ngono. Lho bareng kelingan sing gedhe. Lah kok lali bojoku aku. wong edan. Yo tetep digandrung. Kono ki kulon. Wis ora perlu ngarahke pengampun kiblat to mau dibaleni. Dere iki ora nggon kiblat, dere iki kuwi mau ngono baleni. Ngampil tintinganipun pelok Rama. Wih, pelok. Nggih, no pelok biasa mawon. Wih, ngerti pelok jebule. Alah gak paham jenengan iki pelok biasa. Tulisannya PLB iki berarti B-ne biasa. Biasa. Oh. Pelok biasa. Tak kira pelok bem. Alah gak paham jenengan. Ora. Pelok biasa nek iki pelok baru. Barang. BR baru. Oh iya. Baru niki Iya, pelok iya. biasa niku Oh, pelok wis. baru. Nggih. Nggih, baru jadi. Paling ngarep gandrung. Iya ning tau. Alah lawas niku. Niku rak kono-kono gak paham. Gak paham sastra niku. Coba piye? Bapak Poco. Aja pocong sing romantis iki apa? Oh iya. Telune sepinten beda karo Prodadi ya, Pak. Oh nggih. Lulu. Ampun to. Lumonem, Ampun diwarai to. lumonem. Duh jagat dik wabah torong. Tugen tak gentung. Piye ta jane sire? Aku nek mbok iringi bingung ya. Lah ya padha wae. Kan Aja diringi pelok, mergo gamelane dekne ning omah ki slendro. Dekne ora kulino. Do jagate Yayi. Bathara. Yes niku lho. Ngono. Yayi kali mayat. Yayi. Kali nyamat. Sinten? Nyamat. Oh alah. Tunggale nyamat terus Sinoma apa kene? Parijoto. Welas sombring dasih kang nandhang kingking. Digandeng. Alah. Piye to, Mas? Meripate. Lah marai fokus mriki kok ngisor gak roh nenek sandungan no. Ana watune ora pirsa. Benci aku lho. Lah padune arep jelungup ning gone imae kaken alesan. Lah penake gareng rak gur niku to, Pak. Jenengan apa nggih saged? Ora iso. Guyune iki ra akeh-akeh wong gandrung iki. Sithik ae. Sithik ae. Ngono. Lah, ping 3. Ping Ngono wae. ji. Ro. Lu. Ora usah diucapke lu. Oh, mboten dilungi. Batin. Oh, batin. Nanonanong. Wala
tinilar garawa tuhu Rambutku nang tumane apa piye? tumane mlaku aduh Ngece, ngenyek kuwi. boten nyak Yayi Ping 3. Nah, wis ngono ae. pripun Yayi kudu ngentut Mboten Kang Mas. ana sinden digantung aku kudu ngentut benci aku imang wong ayu Tampet kok Mas. gelem tak pundhut garwa Yayi Oh iya. ceritane kowe mat mongso borong mosok arep nolak karo tresnaku mongko aku bagus gagah gede dhuwur lalu dadya kandila ning tias Senengane iki lho ngambu-ngambu tangan. tanganku dhewe lho Ora tanganku to? ora mungkin no, aku menjaga perasaan istri kok Coba balene piye mau? Piye? Tanganku muntir. Wong ngambung tangane dhewe kok bangga. setidaknya berani apakah dikau berani Ora. paling upama jenengan wani iki lho gur ngambung tangane Bu Yuyun mergo tandha bekti salim nyuwun pangapunten Pak Igit mboten napa-napa nggih Pak Igit Sumangga. injih Iya. ulun datan pisah gangsa rambut sawangen kaya apa Yayi Lah apa kowe? Lah apa? kae ngono bakul jagung bakar Lah hubungane kok nyamang bakul jagung arep tuku jagung kok. Kok ngisini-sini pacaran karo sinden kok gandrung sini ana tutuke jagung. Mbok sak orarane tak tumbaske perumnas Yayi. Tak tumbaske mobil Yayi. Alah Yayi. Nek gur perumnas mobil ngomah eding telecek pirang-pirang. Kuatah. Lelah mobil pirang-pirang, perumnas pirang-pirang, wae wong-wong. Ngene wonge diumukke. Lah nek bener to ngendi apa ngucape kula wau. Ngantek ngendikan leru ta. Ngomah ki pirang-pirang, wae wong-wong. Aku yo pirang-pirang tak tumpuk ning jero lemari tak debivet tak toto cilik-cilik ketok apik ya. Kayak jenenge mainan. Lak mobil. Yo. Bacotke Kang Mas. Kalamun datan pi nang yo Ngopo kuwi? wayang wong Srisik wayang wong ya Srisik ki alon-alon ora kaya ngono kuwi. alah saking gagah pintere anggone Srisik nek Mbak Ida paling Gagah gede duri ya. nek aku gandeng wong gesit ya Ya. patute ben radem iki lho Mas Iya. halo wong tumekeng lali Upama Mbak Ima dadi kembang kowe dadi apa? aku kang bakal dadi tawone ya Sebabe tak entup nek Mbak Ima dadi asbak kowe dadi apane, Reng? aku dadi rokoke Sebabe kena nggo necek tak cecek rokoke nek Mbak Ima dadi kompor kowe dadi apane? aku dadi seret Sebabe ngono nek nganti umup banyune kutah tak turi nek Mbak Ima dadi ambulan kowe dadi apane, Reng? Ya ben ketok kompak isine ambulan apa? Geser. Nek kembang kan tawon. Ya kowe takono kaya aku. Oh kaya ngono. Kowe ngono. Upama Mbak Ima dadi kembang jenengan dadi napa Pak Iki? Aku bakal dadi tawon. Sebabe Tak entup. nek Mbak Ima dadi kompor jenengan dadi napa Pak Iki? Dadi cerete. Sebabe Ndak dino nangkring terus. nek Mbak Ima dadi ambulan jenengan dadi apa Pak Iki? Aku dadi sopire. Lah mayite Iki.
Lho, supir ambulan iki jasane akeh lho, Reng, aja nyepeleke lho. Lah ning tiba mayit kok aku to, Pak? Gur umpama kowe kok pisan-pisan ya ora apa-apa, Reng. Oh, gladi bersih. Nggih. Ngono modele kene ya. Gak apa-apa nun sewu Bu, gak apa-apa gak tak bales. Pak Ikit ape tak bales kancane akeh kok. Ora masalah, bales ora masalah, wong fair kok. Piyayi kene wis ngerti SDM-e Gareng karo Dalang karo kanca-kanca cakran iki memang kadoan. Secara berpikir memang kadoan. Pemeneh kowe karo Mbak Ima, kowe nyepelekke Mbak Ima, gandrung Mbak Ima jak guyon. Secara kepinteran kowe iki adoh karo Mbak Ima. Ngono lho. Kok iso? Lho, dibuktikan. Oke. Oh. Dengan cara apa Pak Ikit? Lho biasa. Berbagai ilmu matematika wae sing sederhana. Oke, siap. Mbak Ima. Kula didu karo Mbak Ima, matematika. 5 tambah 5 berapa Mbak Ima? 10. Pinter Mbak Ima, 2 tambah 2 berapa? 4. Pinter cepet. Mas Gareng. Oke, 10. Oh, wong goblok iki ngono kuwi, kemeruh, keminter jawab sik. Iki ciri-ciri wong goblok. Kurang rampung pertanyaane kok. Lah gak padha kene, Pak. Beda no. Mbak Ima 5 tambah 5 Mbak Ima. 10. 2 tambah 2. 4. Mas Gareng. Oke. 5 tambah 2 tambah 4 tambah 3 dibagi 4. Ora iso. Cengenges. Mbak Ima 3 tambah 3 berapa, Mbak? 6. 4 tambah 4? 8. Mas Gareng? 6. Urung. 3 tambah 7 tambah 4 tambah 2 dibagi 4. Bingung. SDM rendah. Mas Gareng? Ya, Bu. Telek wedhus jenenge apa, Mas? Serindil, Telek sapi? lecong, Ya telek pitik. lencung. Lah nek ditakoni telek lancar. Nek matematika blas ora lancar mergo kene iki telek tok. Ngono kok arep umuk ning kene. Nuwun sewu Pak Ikit. Apa? Upama ning jenengan pas liwat. Aku mah liwat, aku lagi mayang wis ora liwat-liwatan. Iya, masa dalang kok kon mlaku-mlaku. Upama jenengan pas mayang. Iya, mayang. Delalah ngarep kono kok enek pitik terus nelek terus jenengan piye? Lha aku tetep mayang. Ya ora mambu no, Pak. Ora mampu. Lah nek upama ning pertelon ana letong, telek sapi, kowe liwat kowe terus piye? Ngalih njukuk karung arep adahi. Heeh. Ayo. Mlaku. Alah, mlaku arep mbok entekne iki mau, mbok sampari arep mbok njukuk piring, mbok pangan. Iya. Ngono kok ngaku wong cerdas. Loh, aja nesu, Arep ning ndi? Jipuk karung ade letong. Aja nesu. Aja nesu. Wong ngene ra mudeng kok ora soal cerita, Mbak Ima. Nggih. Mangga sekilo harganya 10.000. Kalau membeli 2 kilo berapa, Mbak Ima? 20.000. Pinter. Aku ya iso kuwi. Anggur sekilo harganya 20.000, Mas Gareng. Nggih. Pertanyaannya siapa yang jual anggur? Sapa, Mas? Ora iso. Reng. Mriki sing dodolan anggur sapa, Bu? Ora eneng. Mbak Ima saged ngertos? Saged. Sinten Mbak sing dodol anggur? Aku ngono Oh, kok. ben pinter 100. Iki sing dene dodol anggur. Reng, telek pitik jenenge apa, Reng? Lencung. Telek wedhus? Serintil. Sapi? Letong. Telek tok pikiran. Oke, siap. Ning ndi? Apa golek karung ngade letong? Kalah ora? 5 tambah 5 piro, Mbak Imas? 10. 2 tambah 2. 4. 20.000 bagi 200 selawe swidak papat piro? 327. Nah, bener iku. Pinter, cah Penting kan pinter. itu. Pinter cepet jawabnya. Percaya apa ora kowe? Ya ora, Pak. Itu ngeneh kok bener 327. Kene iki utek komputer padahal. Hitungane kula 326 ya, Pak. Alah salah kowe kuwi. Oh, ya bener lho. Kandhane kok. Wis gak apa-apa. Oh, iya. Aku goblok lah pangananku telek lah penting aworku wong ayu-ayu. Iya. Timbang kono wong pinter pangane spaghetti awore debok. Ora masalah. Ning debok karo aku putih kono lho, Mas. Putih ndi? Putih kono lho. Lah ning debok rak gak bergerak nek kamu kan bergerak. Oh, iya, ya. Gak percaya? Ayo kita bergerak. Wong edan nyidam sari Mbak Iman nyidam sari. Oh ya, coba kaya ngapa nyidam sari.
mumpung ana Mas. Gare wis rampung to bawa mureng? Sampun. Bawa apa aja kowe mau kuwi aja? Mau pangkur ngrenas. Pangkur renas iki diringi malah apik. Jane ning nek diringi grogi ya, Pak. Soale cengkoke gak kaya Prodadi. Pangkur ngerenas iki ngiringi langen Driat apa Driasmara kae ya. Nggih, leres niku. Do jagat dewa Bathara. Lah niku kula jaman gandrung mbok wedok karon sih diiringi niku tak setelke kaset. Wah, gayenge po. Mbok wedok nek joget langsung ngene. Wedok kok ngono. Lah wonge lemu gek ndi kok. Buka saking vokal Mbak Ima. Upama ya. Upama sliramu segar mati, aku kumbang idam sari. Gonggone. Sembah nuwun. Matur nuwun wong ayu. Nggih, iki dulur-dulur saka Lengkong Garung do rombongan Pak Kadus, Pak Bayan do rawuh. Alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun Pak Rawiarca komplit iki. Ha iya, ning Lengkong. Jane wis kangen karo awake dhewe. Ha iya. Sembah nuwun padha rawuh. Nggih. Matur nuwun dipantau Mas Komir juragane rancaan. Oh iya. Komplit sing rawuh pokoke Pak Ikit. Nggih, sembah nuwun. Ora ngomongaken para sepuh, para nem-neman nggih komplit. Komplit. Nek kono-kono cah nom lak do alergi wayangan to Pak. Leres. Nyatane mriki sing nom-nom nggih tesih tumblek-blek luar biasa. Tumblek-blek. Ketok iki ora kepengin nonton wayang kok sing nomok. Lah nonton apa? Nonton aku. Iya. Anakku bagus. Waduh. Wah, gayamu. Iki sembah nuwun dipantau Pak Afif saking Pasian Tuban. Salam nggih kanca-kanca Cakraningrat Fans Club ingkang nobar sedaya. CFC Kudus Semarang sampai rawuh. Matur nuwun. Nah,
Coba iki Mbak Mbak Ida Lala. Oke. Iki sing kelahiran Wonosobo, sing saiki hijrah ning Surakarta Adiningrat. Nggih. Ya diaturi jumeneng. Heeh ngene. Ya disepoti. Heeh. Tembangke sing penak. Saya mau tamasya berkeliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya mau beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki melihat kata kasih ke kanan dan ke kiri. Lihat beca berlari, kereta tak berhenti. Beca, tolong hati-hati. Dalu Mbak Ida Lala. Sugeng dalu. Menika saged sowan wonten Kabupaten Wonosobo daerah jenengan. Nggih. Menawi panjenengan aslinipun Wonosobone pundi Mbak Ida? Kepil, Mas. Kepil iku kecamatan. Kepil nih kecamatanipun Kepil. Kepil, desane? Desane Kagungan. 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 Kagungane sinten? Kagunganipun bapake. Oh, Kepil. Ngaten nggih. Ya. Perbatasan kalian Purworejo Magelang. Oh, ngapak ya. Ora. Orang ngapak ya. Kaya basane Magelangan nek cara Magelangan. nggih. Oh, nggih. Nek Jadi sedaerah Wonosobo itu bahasanya sendiri-sendiri. macem-macem Mas nggih. Nek mriki pun ngapak dereng ya. Mriki pun ngapak napa dereng, Pak? Dereng. Biasa bae. Ngapak sithik. Oh, prige ngono. Brige. Nyong. Nyong. DE apa DK? Deke. DK. Ana sing sira apa ora? Ora nana. Ora nana. Orang ngapak ora kepenak lho. Iya, kudune ngapak. Ya ora apa-apa ngapake dewek-dewek. Dewek-dewek iya. Nek ini dewek-dewek apa dewek-dewek? Dewek-dewek. Dewek-dewek lah. Iya. Mas Bari, ultra plus Mas mumet dasku. Ndasmu kena ngopo? Mumet juga ngomong kok ora cetha iki kok. Cara kene iki. Ya kaya carane dewek-dewek Indonesia kan jembar ombo. Dadi apa? Ngrembug Indonesia kula ndek bar padu, Pak. Sebabe. Bisane. Kula niki lak bar dolan teng Tangerang. Heeh, terus Pak D kula teng Tangerang mriku. Jakarta. Iya. Jakarta. Ya. Nek kono O kan ngandani A. Iya nang kene kan Jakarta. Nah nek kono Jakarta. Iya. Piye. Lah teng mriku Pak D arep benakno kentheng golek ondo. Heeh. Perintah aku. Lereng, tulung silahke ondo nggone Mbak Ida rak ngono. Iya. Tanggane jenenge Mbak Ida. Oh, tanggane kana jenenge Mbak Ida. Aku yo matur karo Bu Ida niku wau. Bu Ida lah nganggo daster, gak dastere tipis rada Semriwing mundur. nggak? Saking semrawange dadi semriwing. Ngomongmu piye? Mohon maaf Bu Ida karena di Jakarta kan, Ya. Tangerang kan bahasa Indonesia. Ya. Mohon maaf Bu Ida, saya suruh Pak D mau pinjem Anda, mau dinaikin Pak D buat benaikin tren. Lambemu. Lah ya kleru kaya ngono ora. Ondo iki ora Anda. Lah napa? Ondo ya ondo. Nah. Tangga. Apa? Tangga. Tanggane sapa? Tanggamu. Lah sing duwe tangga iki Bu Ida kok wong tanggane ra duwe kok. Yo. Sing disilih kuwi tanggane Bu Ida. Oh, tanggane Bu Ida ra duwe ondo, sing duwe ondo iki Bu Ida. Bar njaluk ultra flu bar ganti aku sing ngruk omongan wong iki. Slendro menyuruh Pak Pitaya. Ngok pitaya tadi. Iya cara kene pitaya lah. Oh iya. Iya. Pitoyo kayak ngono ya, mbok ya bener apa ora? Iya, lah nyong isi kelingan ya lumayan Sigit lah. Arianto. Sigit Arianta. Oh, Arianta, ya. Ya ora ya. Pak Sigit. Ida Tadi Lala, ora- betul ya? Ida Lala, Iya, Ida Lala, betul. Pok Sigit keprimen sih kabare Rika. Kok Rika? Rika. Deke. Deke. Samang sehat? Alhamdulillah sehat lah. Waras? Inyong waras. Rika? Waras? Gak mudeng aku. Sehat. Oh, sehat. Sehat. Nek cara mriki ngerokok nama Mbak Ida bahasane? Udut. Udut. Eh. Nek nglairke Mana? manak. Oh. Ana maning sing luwih kasar. Apa? Ndoboli. Oh, anak sing ndoboli. Iya. Boli. Ndoboli. Sesuk ngedeke rumah sakit ndoboli. Korban lagi. Korban rumah sakit untuk bersalin gitu loh. Ya rumah sakit bersalin toh Oh, Pak, iya. kok ndoboli. Lah memang jenenge kayak ngono kok. Ane ya ora patut mosok rumah sakit ndoboli.
Coba tembangnya eling-eling Banyumasan ki. Oh. Wah, cocok iki Mbak Ija. Nggih. Raden Arya Werkudara. Jajak. Werkudara. Oh, Werkudara. Deke sing dadi Werkudarane. Oh, aku Werkudara. Iya. Ana Tangane keprimen. gatuke ora. Ya lurun dhisik tak apa ngono lah. Suling masuk Gedang. suling. Ya suling ya bisa. Ora ana gedang suling. Kedawan tapi ya mosok Kowe nek nganti pecah tak kelem kowe. Malah kaya arep anggar. Iki mono jenenge suling sing digawe brengsing wis garing. Lah nyebul iso jejeg iso miring, sing nyebul sikep kemu ben ora kecing. Nah. Oke. Ayo Mbak Ida. Ya. Raden Harya Werkudara. Lumayan jogete. Ngapa kowe? Gatel. Oh, Ya wayang pura entuk gatelen. gatel kakeleke. Iya. Iki ra percaya tilik ono. Sudi. Nyata lamun Nyata lamun. satria Puru dadi Jodipati kencing, kula kencing. Kok kencing aku sapa? Apa langgane? Jodipati. Oh ya Jodiwati. Kenang apa Deke? Gringgingen kanyepen. Oh, alah. Werkudara kaken pula sih. Iya. Olahraga ya. Keprimen sing Rika aja kaya kowe lah. Angsal raga. Ngopo kuwi? Angop. Angop. Oh iya. Werkudara mbok suarane gedhe. Nggih Ora. Pak Dalang nggih. Werkudara sih suaranya gede, nemen. Iya. Aja kaya gue. Contohnya Pak. Contohnya kayak nyong. Iya. Lah, cangkeme kaya Pak Dalang kaya ngono bisa apa ora? Kaya apa? Kaya Pak Dalang kaya ngono suarane. Mau cangkeme. Cangkemmu dhewe. Kurang gede. Kurang gede lah. Ari. Gede meneng. Gede maning. Maning. Ah, memper nek ora payu ndalang lho suarane kaya ngono, ora bisa dadi Werkudara. Dadi dalang kurang gede, dadi gareng gegeden suaramu. Aku nek mayang kan gak ngetokno Werkudara. Oh iya. Oh iya ya. Pendora metu kok. Terus ini Mbak Kayu. Gecek simbar Lulusan SMKI Yogyakarta kiye. Lah nek celuk-celuk jenengku lah apa? Kok iso? Simbar jajak dalem. Jaja. Jenengku. Dodo artinya. Lah nyoh. Lah. Siapa sing gelem? Alah menolak nek wong akeh nek dhewekane WA wae nek dadah. Gajal prige. Yen ngandika ngapa sih Deke anteng bisa apa ora? Tak sumet ndase. Syukur. Kaya mercone disumet. Lah kuwi ira-iranmu lek kaya pucuke mercon. Aku lek ganti reng sombe nek ketemu aku ira-irane aja kuwi neh. Kuwi ira-iran elek digawa para sapa. Isin nak ngene. Ah wis kok Pak regine Pak. Wah semane Aku ajeng ganti regane larang kok Pak. pesen Mas Rangga sing Jaipong kuwi iso gawe ira-iran. Estu Mas Angga. Lho. Nek estu kula pesen tenan iki. Diukur ndase gedene rana. Ndase, ndase. Alah padake. Apa? Ndas truk apa ngono wis apa-apa. Ora. Mungkin sing ngurusi Pak Igit Mas Rangga. Apamu aku ngurusi. Terus ki Mbak kita. Pindah kontor Ira-iran gareng iki sing
mriyayi lah. Kene brom apa prada kabeh, polos, prada biur kaya kiye. Adlah ora rupane kaya aromanis warna-warni abang ijo. Jan cebleh bentuke elek. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Ora apa-apa wong kono mae dhewe ora tau ngajak lho. Terus dasar satria prawira rama heling kula heling gunungane Senapati. Oke ya.
Alhamdulillah luar biasa. Luar biasa. Mbak Ida suarane iso apik tenan kowe lah, luar biasa. Sing gendang ya luar biasa. Wis Wah. mirip pokoknya mirip. Jos Mas Rangga. Sekarane ya komplit lho Mas Rangga iki Banyumas, Banyuwangi, Banyudono, pokoke kok iso kabeh. Banyu asin. Nggih. Pokoke kabeh mirip-mirip kabeh wisan ngono. Nggih, leres. Luar Pancen biasa. kene tayupan ndek bengi. Nggih. Tayupan iki wis meh mirip-mirip kono, beda karo lenggeran, beda. Oh, Nggih, ngaten. tayub kene. Nggih, luar Mbak Ida biasa. kon lenggeran ya pinter. Ngono, wong asli wong piyai kene. Ya. Coba iki tak golekke pesinden sing lemah lembut sing kira-kira Sinten, cocok Pak, karo kowe. Lemah lembut, cocok sing nek. halus cocok karo kowe. Kok aku Janaka mesti nggo Sri anu Sembodra. Betul. Nggih, nek Mbak Ida niku rak Sri Kandi. Sri Kandi lah ya. Bergas, cancut tali wondo. Menika Mbak Deni saking Nganjuk. Oke. Ngene Mbak Deni yang lemah lembut kene ben ngadeg. Coba do nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel. Takoni kuwi lemah lembut Reng. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu. Nuwun sewu pisan melih nggih Pak nggih. Iya, pisan ora Kok apa-apa. menawa wau dereng siap piyayinipun. Heeh. Wilujeng dalu wong ayu. Nggih, wilujeng dalu Mas Bareng. Oh, lemah lembut. Lemah lembut iki. Ngeten niki lemah lembut Pak. Nggih. Nggih niki Takoni jenenge niki sapa? lemah gronjalan Pak. Nggih, usum 3 lungko iki. Paring asma sinten wong ayu? Sapa? Aku. Malah koyo ah. Ije wong ayu panjenengan kok paring asma sih. Kok dadak takon-takon jenengmu kok waninen sampean? Syukur. Kok dadak ngarani lemah nelo? Alah Rasungkan karo aku, gak sungkan karo aku. nek jenengan lemah nelo ya nek benere to no. Apane sing nelo? Lah mosok gak paham genah sigar seprapat no. Opone sih sigar seprapat? Lemahin lho Pak Nelo, lemahin. Sing ndi? Sampean kok kaya ngono karo aku. Lah Karo liya-liyane lho mbok sayang-sayang ki mau Mbak Ima mbok gandrung kabeh mbok jak joget Mbak Ida mbok jak joget. Karo aku kok sia-sia kowe. Ngece kowe karo aku, Aduh. Ngece sampean karo aku. Aduh lagi durga wedi kok saiki. Nyun Lho, pangapun. malah ngalani aku durga, Sampean Oga. ngece kan ngadeg. Sapa ngomong lugo ngadeg? Iki patine dagelan ya bengi iki. Maju rene, maju. Injih nyuwun pangapunten nuwun sewu amit nggih. Maju. Tak Injih. sigar merapat. Injih. Ampun galak-galak. Injih. Lah wong sampean yo nyerek-nyerekke karo aku sampean kaya ngono kan. Wani karo aku, Wani. Mana wani karo aku? Umuk kowe saiki, pamer Wani karo aku, bagus kowe wani. saiki. Pamer Bagusi pinter. arep bagusi. Wani karo aku, Tolong! Tolong! Wani karo aku. Tolong! Pak Hansip kula diperkosa. Lambemu. Lah iki lho ketok udilku. Aku isin aku kowe padune pengen delok udel kowe lele. Oh ala den. Tuwek aku. Kok Eh? dande tak biacok. Ki sinden po gali dek model. Biyen pernah dadi gali. Hmm. Neng terminal 2 tahun terus latihan ngamen akhirnya tak jak nyinden. Ki mateni wong lho, bojone iki dekne nikah wis ping 4. Heh? Sing lanang mati kabeh. Mati kabeh. Kene ngopo? Sing bojo pertama matine kenapa Den Ben? Mati kepidek. Heh? Kepidak sikile mati. Kepidek. Salah turun ning pinggir lawang. Kepidek. Jane bojo apa tekek kepidak mati. Sing bojo nomor 2 Kesamplok, Mas. Hah? Kesamplok mati. Kesamplok lengan ki lho, gak ngerti sampean. Jane bojo apa lampu kesamplok mati. lengene iki ana Aji Brojo Mustine kuwi ora lawaran ki ana gawane. Oh, ana gamane ya. Kawan, Dian saiki. Bojo nomor 3 matine kenapa? Dek? tak idoni. Oh. Kuwi Tak idoni melonyoh. Arep tak idoni apa ya sampean? Nggonku malah urip nek didoni. Ayah. Yo Lil yo. Yo Lil yo. Yo Lil yo.
Ini bocah tahu. Oh. Nembang-nembangi Mbak Deni nggih. Oke. Ojo galak-galak ya aku wedi aku. Ora aku ora galak kok. Eling to, biyen ning kos sing bayar sapa kos-kosan kae? Sing bayar sapa? Bapakmu no. Oh. Tak kira nek kowe. Ya ora mungkin no Pak wong kula dhewe kos-kosan yo njaluk kok. Kowe njaluk saras. Niku biyen masuk angin sing ngerok ya aku no Den. Alah kaya ngerti-ngerti ya. Alah mosok gak paham mo Den. Nyapa? Alah tohmu gedhi ning kene no. Ning ndi? Biyen masuk angin iki telepon, "Jak tulung aku masuk angin tak keroki." Terus Modelmu. Terus nek toy ketok teng mriki. mengucapkan apa Mbak Deni datang warga Dukuh Sontenayan ingkang ngadani merti dusun. Nggih, mugi-mugi warga dusun Sontenayan tansah ayem tentrem bagya mulya, murah sandang kelawan pangan. Amin. Amin. Coba ditembangke gandrung pangkur. Oke. Sing mesra karo Garing Jajak Den bengi iki kepeksa. Oke. Nadyan to rada mutah dimpet sithik Den. Ambune ra karo-karoan. Sing gandrung kula kok ngenyak aku to Den. Ambumu lho menyebar sak lapangan. Sing gandrung Deni. Oh, oke, berarti aku sing bagus. Iya. Kono iki danan aku. Iya. Oke wong ayu. Kangen kutan. Nyapa kok ngono kowe? Aku rek omoh mbok gandrung. Jual mahal. Jual mahal. Murah ora tak tuku kok. Syukur. Ora mbok tuku wong ora ndedet kok. Gak. Lagi lagi golek. Oh iya. Pripun Budian? Murah purun. Nambang ya? Ya Mbang, mosok takon adan. Oh ngono. Sik konsentrasi karo kopi lho. Ini wayangane kene rampungnya nanti jam 4:30, jam 5. 4:30. Wah, Nanti kok jam 5:30 to, Mas? Biasanya 6:30 kok, Oh iya toh. Heeh. Kurang padang. Yo kita wancini sholat subuh yo harus menghormati. Nggih. Kudu sholat. Wah, sing nonton sampai kemulan anduk. Iya. Saking ademe ana Nggih, ya. disimak kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, Pak Nggih, Bintoro sak kanca nggih. matur nuwun. Enden kangen. Kangen kutan pao pama Masya Allah, suarane apik ora Getipong. jamak. Saking senengi lho, Pak. Suara apik epol. Aja nganti tumbuk sesuk bengi ya. Ora. Lagune kudu beda kabeh. Beda. Kamangka lagi pilek aku Mas iki. Wah, pilek apik ngene. Pilek iki. Dane ora pilek, Dok. Wah. Ngene iki tukon piro ngene iki. Gratis. Mung sliramu. Mong sliramu kang dadi talanging ati Komentarmu piye Reng tentang Mbak Deni Reng? Suarane Reng. Sae, Pak. Weh. Kula nuwun sewu tak mriko sekedap. Lah ngopo? Mas kopi, kula mang damelke setunggal kok gulane dipisah ya, Mas. 2 kilo ya, Mas. Arep mok dol kok gulone. Nah, kula nggih warung kok, Pak. Wong edian. Suaramu apik, Yai. Apa ya? Wah, suaramu jos. Ya gur kelakuanmu diperbaiki sithik. Lambemu. Alah kula paham no, kos-kosane aku ngerti mbiyen. no. Apa iya? Alah, kowe entuk bojo iki ya gara-gara mendem no, Pak. Wawur ae. Alah. Wawur ae sing ning kos-kosan ya dadi bojoku saiki kuwi. Utuh, sing dhek men brewok tok lele. Alah. Sopo? Dhek men rada ireng kok. Ora ono. Sing saiki rada merongos tok lele. Lambene. Apa gak iya? Ora. Oh, ganti neh pisan. Ora ya gur sitok tok. Gonta ganti jae iki. Sumpah sitok tok. Jane mbok dol piro nek sop? Ora sumpah sitok tok. Buntel krus godhong pincuan. Apa? Bocah elek luwes kok ya intuan. Omongan kuwi plinteng kok kene. Aku apal banget lho cah iki. Mantane kok apal toe barang. Lah mantane mbiyen ya sakos karo aku barang kok.
Guyu kowe lele. Matane. Alah kebongkar kae ora aku lele. Salahmu aku piye njaluk gak mbok kei. Wong edan ngono ngilmumu. Nek Lila aman. Wong nurut banget karo aku aman. Aman. Oh nek manut karo kowe ku aman. Aman. Ora manut aku. Aku ora sudi manut karo kowe. Ayo bacot ke Den. Alah gagas lambene jajak. Lah iya kok kok gawe ukara. Nggo nglipur ati nok ditinggal Indri ya. Padune ra ketekan karo Indri. Ayo Den. Aku ora diundang. Waslamas anggon gunungku. Nanging hamong laleda. Ana truk muat sapi kok Temanggung mara Wonosobo ring. Nggih. Pripun niku? Ana sapi isine 10 Nggih, ana ning dhuwur truk dhuwur truk. kok Temanggung perjalanan ke Wonosobo. Ya. Ning tengah dalan sapi 10 mau ana sing mencolot loro. Sapine sing ning truk jumlahe pira? Ya 8 to, Pak. Kono mbok takoke kok cah cilik jenengan lho. Salah. Piye ta saiki? Sapi kok Temanggung Kok Temanggung? matrek marang Wonosobo. Wonosobo. Nggih, isine sapi 10. 10. Ning jero bak ki ana sing mencolot loro. Mencolot loro. Tekan Wonosobo sapine pira? Ijek 8 kuwi pertanyaan cah cilik, Pak Git. Salah. Lah, Ya tetep 10 kok 8 apa? lah kok iso? Lah, gur mencolot ning nggon mak kluthik ngono tok. Ora mencolot metu. Kuwi ya nek kletonge, Pak. Ora ono wis tak resik. Tak adane Pak kletonge. Kalah terus kowe. Sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Kidul. Nek sapi madhep ngulon buntute ning ndi? Etan. Salah. Sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Kidul. Sapi madhep ngulon buntute ning ndi? Etan. Salah. Ya buntute tetep ning kidul. Lah kok iso? Sapine mung noleh ngene tok. Kuwi ya nek kletonge, Pak. Ora enek. Tak adane kletonge, Pak. Ya kok sik urung tuk bahan aku. Ya omongi nek isine telek tok ya ngono kuwi. Iya. Rapoke, Den? Iki ya telek tok iya. Tak tau wapuk cangkemmu. Agak ndang to. Ngelingono rikala tiraka pungkur. Ana sapi dibeleh gulune mati, daginge sah napa mboten? Ya sah. Ora sah. Dibeleh sah. Ora sah. Wong ora didongani dadi haram. Sapi sing sah kuwi dibeleh nganggo donga. Nek ora didongani ora sah. Iki piye pertanyaan apa? Lho bener apa, Pak? Sapi nek dibeleh, nek ora didongani dadi sapi haram. Kudu didongani sik, nek ora didongani haram. Nggonku mudin nggonku gur dibatin tok langsung ngek ngono kuwi ora ono. Tungone dibatin. Kuwi ya nek teleh. Terus Hati-hati, Pak Dik. Ya, aja digas, berengeng engko. kaya sakrap ya. Apal banget. Lah lole. Seliramu nate ngendika tresna lair terus sing batin. Katresnan sejati kagem para kadang-kadang Karang Taruna kabeh. Iki lagune anak muda ya, Reng. Siap. Nadyan to ora ana kibote, ora ana musike ning tetep digarap nganggo gamelan. Iso insyaallah. Coba kaya ngapa katresnan sejati Mbak Deni Nganjuk dados.
sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan hatine ngendi dul wong manis kang tak anti-anti Rame banter, Pak. janji tresno disekseni ati iki pepujan hatine ngendi wong manis kang tak anti-anti Aku
wong tepuk tangan. Ojo GR kowe iki. Ono ya wis. Galak era karuan sih. Bocah kok lha ngene iki bojone ora. Tak kira lemah lembut jebule lemah kuburan. Medeni wong. Iki. Oh iya lagi ndur enek paesane. Gelungan kuwi. Oh gelungan ta niku. Alhamdulillah sampun kalemahan Pak Igit. Menika sakmenika gendingan saking Blitar Mbak Yosi dia. Oh, cocok. Oh menika kene. Slendro-slendro Pak Pit, jenenge Pak Pit. Menika saking Blitar Kota Patria. Oh, Mbak sinten Mbak Yosi nggih? Mbak Yosi lah Mbak iki Yosi. sing lemah lembut tenanan iki. Ketok iki bocah. Monggo Mbak Yosi. Blitar kutha cilik kang kawentar. Epi-pendi gunung ngelok. Sing ayo iki. Karo jaman jaman kekepat. Pata brontas sing dipimpin Supriyadi. Kalangi pana ambune sangot. Mojo pae ana candi penataran. Kalangi pana layane bokarna. Dalu Mbak Yosi. Selamat malam, Bu Limbo, Mbak Jange. Halo semuanya, apa kabar? Aku baik, kamu gimana? Ndung tak tok ding dung tak tung dung tak tok ding dung cit. Tak kira alus jebul yo beda ya. Kenapa kamu nabuin aku? Ini bukan lemah gemulai Pak Igit. Apa itu? Lemah kericak. Apa itu lemah kreca? Saya nggak tahu. Lemah kericak itu lemah yang halus banget. Oh, Seperti lemah koral. saya kan memang lemah lembut. Cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua Asia. Kalau begitu harganya berapa? Kok malah kok nyanyi tak pelintang lambi. Maksudnya nek nyinden iku lho Pak, bayarannya pinten sak mongso kula mayang kan riku tak suwun Ora berkahi. cocok kok lambimu karo atinmu ora cocok. Tidak boleh. Itu namanya menghina wanita. Kamu tidak boleh. Masa wanita mau dibeli, kok tanya harga? Memangnya kamu punya uang berapa? Kok bisa menghargai aku? Memangnya kamu kaya raya? Enggak mungkin lah. Tidak mungkin. Kamu tidak akan bisa membeli saya. Tidak mungkin. Kamu itu sudah miskin melintir. Tidak mungkin akan bisa membeli aku seorang cantiknya Indonesia. Tidak akan terjadi. Hal itu tidak mungkin terjadi karena itu adalah... Saya tidak mau membeli, saya hanya mau menyewa semalam saja. Wong edan sinden arep dirental. Lah nek sewengi kok nyinden nek lumrah to Pak Gagasan jenengan pripun to? Nyewa sewengi kok nyinden. Jenengan mesti Oh iya pikiran. kowe dicampur sari, Dik. Alah, kula gadah campur sari. Nama campur sari saya Bubar Budaya Laras. Sapa? Campur sariku. Sapa sing takon? Syukuri. Ora ana sing takon kok. Enjing-enjing kula pesen dilukis nggih, Pak. Dipadhakke Saraswati Wonogiri. Nggih, nika nggene bojo kula. Oh, pamer. Ben ngerti to piyaine. Oh, iya. Kok nek ora terus ngono. Oh. Halo. Apa lu? Ora tekok kowe ra patheken. Oh, kok iso wong lanang rumah sana terus aku iso dirental. Tidak mungkin. Kamu itu punya apa? Enggak punya apa-apa. Jangan sok-sokan ya sama aku. Kamu itu lelaki berai nogo aja kok mau ngerental-ngerental aku. Enggak mungkin. Jangan mendekatiku, jangan mendekatiku, jangan dekat-dekat. Nanti kamu nanti Aku ngerti aku. Aku nanti teyengen, enggak mau lah ya aku bersamamu. Tidak bisa dong. Aku juga tidak mau jadi sama kamu lagi. Kok bisa sih? Nggak mungkin lah. Kamu yang ngeser aku kok terus mari ngono kamu yang wegah. Nggak mungkin lah. Yang wegah itu aku. Yang Tak wegah takoni itu basa Indonesia kok no mari ngono iki basa. Lah kula percaya wong cah iki asline wong desa Kluthuk lho asline. Ning gur gen ketok mewah ben ketok nasional terus bahasa Indonesia. Asline lho. Lho omahmu gerereng-ereng Gunung Asli Blitar apa? lho. apa? Aku lho paham betul aku. Lewe ngerti omahku piye? Alah, Nggak tahu kan? Kamu sok tahi sih. Tahu. Sok tak. Ngono kok bojone ora tuku headsete kok ora gonta-ganti piye? Mboten. Oh bojone budek kok. Nyun sen iki. Nyun pangapunten iki. Kakak kelas kula nika. Namine Didik, kula nggih Didik. Padha plek. Sopo? Alah kok terus Sopo? madak-madakne. Sopo? Sing nyaron penerus niku lho. Garwane niki jenenge Didik.
Kula nggih Didi, mula wajah-wajah iki mirip asline. Nuwun sewu. Mas Didi, ben warga mriki ngerti wajah asli kula jenengan berdiri menghadap mriku. Ya yamu. Rupamu padha karo bojoku. Jambe sinigar karo ngono. Wes saiki jengleng Yosi. Heh, Jengleng Yosi. tak ijen riyen nggih. Nuwun sewu Mas Didi, kepareng ngampil kula jengleng sekedap nggih. Nggih paling is guru turahanmu kok ya. Iya. Mambiat mayon. Pesisir Banyuwangi. Mumbul sing dhuwur lho, Reng. Ah siap. Angger kendang wis sing mene obo-obo muni kowe persiapan mumbul sing dhuwur. Siap Engko ora? mumbul ndase ciglokke sik. Terus. Nah, ku lho. Ora, Urung enek atraksi ngono ki sumpah ning donya iki urung enek. Dadi gareng lek jengleng ya to, munggah sing penculik ngono terus mari ngono jiglok ndase sik. Kuwi engko mesti viral kowe. Ora Yakin? Ora trimo viral ki malah. Lah piye? Disiarke nggon-nggon. Disiarke masjid. Ora to mur dire cakrane rat kok do serik kare aku. Ora serik lah kan ya kuwi jenenge viral to. Alah Lho. padune cacah lho do kalah Meri ganteng karo aku. Iya coba Mbak Yosi. Mambiat mayon. Mambiat mayon paman. Ayo Alah. Mak Piye to? kelunting. Alah. Iki jane piye? Kok umuk. Sing apik ta? Bisa Mas. Alah. Klotak. Oh alah, nuwun sewu amit nggih pujian nggih. Arep ngopo? Nyoh jarum kupek enggak? Jarum kupek muni Oh. gleng ya. Muni gleng ya. Muni piye? Angger kowe mumbul yogane. Gleng. Oh, yogane muni geleng. Oke. Iso kok jarum kok tadi. Oke, jarum lho, Tetep Kak. muni Iki geleng. lancar iki enggak ya? Nek gak gleng balik lho ya. Iya. Mesti kleng iki kok. Mau jatah lho, Mang. Aku kok urung entuk. Heh? Aku urung. Lah jenenge mboten ces kok. Oh iya. Siap? Siap. Suwa. Suarane ora nggo A. Oh, mboten damel ana. Suarane. Oh, salah ta? Salah. Oh, salah. Ki mono kirek padake asu. Si Mikir sing anak salah. iki, heeh. Suarane. Geleng, aja lali geleng. Urung iki urung. Kowe iki sik. ngendang apa arep dandan to, Le? Lah, Lagi urung. dandan. Oh nyetem. Lah aku siap wis lah kudu mak gleng. Urung wayahe sik, iki sik jeda. Oh jeda iya. Ya le. Gandeng balam. Sip ta? Bisa nggak sih? Bisa. Apa iki? Seleng. Wis apik ta? Iya. Ya. Wis muni geleng. Sudah kan? Mas. Sah wis. Mas. Gue mau rokok regane selawe lho, Mas. Mosok glengi yo ngono. Glengi masih bareng-bareng lho. Glengi bareng-bareng ngono lho. Heh? Yo liyane menehi. Mbok ngetokno to wis dijatah karo panitia no, Jek. Wis entek oh. Kuwi jane mbok pangan apa mbok? Yo sih buka Mas, jom cocok Mas. Cicak-cicak rata ya. Bareng-bareng ya Mas, gleng ya. Mesakne gareng bengi iki sambatan lho cah sakne. Loh. Lho kuwi iki sambatan to? Ayo sambatan nonton iki. Mesakne kanca-kanca mesakne. Pripun Pak Git? Kula pripun? Kae lho, as bubul. Mumbul gage cepet. Lo mumpung ditabuhi Caca. Iya. Iya. Kamu nih? Sakne dijegleng cah sambatan. Sambatan kok. Mesake
Ya wis ben bahagia, bengi iki ben bahagia. Enggak apa-apa. Kok maafkan teman-teman enggak ngerti kok. Iki malah gak ngerti iki mau. Maafkan. Nek no rokoke balekno lah, Mas. Opahane yo gur iki bae. Ya kowe yo terima-terima no. Ku kenang-kenangan ora bakal tak udut. Sambatane sik tak bayar sesuke, Reng. Walah, adu-aduhi sambatan. Sepurane ya Bu, bojomu bengi sambatan. Sesuk sing nggo nebus anak wedok nek balik ke rumah sakit kok tak golek utangan. Anak wedok bar-babaran mbok entuk balik anake jek ning inkubator kok Pak, mosok mentolo sambatan. Iki mau mboke wis WA dijak mulih anake. WA aku bojomu wisan. Mosok lagi. Alhamdulillah Pak Sigit mesti sedaya ngono. Wis dijak balik. WA aku kulino WA-an karo bojomu kok. Walah jajal tak buka WA aku le. Ndi WA-mu? Buka sik. Oh. Walah iya wonge ngemiki. Lho, lha iki du anakku iki gerah Randia no. Sembrono. Ojo. Aduh. Mosok bojoku timik Randia. Iso timiran. Berarti bojomu kleru kirim foto iki. Ya wis Lil, gak apa-apa ku ambek kowe lah ya Lil. Wong edan. Ayo ya, seterusnya ya. Ya Lil. Mbok racuni. Oke. Nyerah biai nuswan lemes ngono. Sambatan. Oh iya. Lho kudune lek sambatan iki semangat to. Aku biasa sambatan iki semangat. Malah semangat ngono lho. Oh jenenge golek pasaran ki ya ngono kuwi kudu semangat. Enggak. Nyapa kok Aku mono rene ora golek pasaran. Golek apa, Pak? Golek sedulur rene. Wong iki gurung taun pisan yo dalange mesti gonta-ganti ora mesti aku nek. Terus ya. Pianyo wangi kelan kenang wetan Kaya kodok. Apik nek Ren. Kaya kodok mlumpat persis tenan takoni. Apik. Lucu lho bengi iki kowe iki. Serata ato iki. Padahal Pak iki mos tak niati. Apa? Ojo mikir bayaran lah, penting nyambut gawe sing Lah iya. berkah. Lah iya. Kan rasa kok pikir. Nek dhuwit tak nggopo to Pak, aku wis wong cukup. Eh. Walah tenan. Lah ndek nyibut. Cukup to. Wah turah cukup aku ino. Kaya ngono kuwi. Ndek nyibut. Cukup apa? Ndek ngi bojoku. Mas tanggane tuku kalung aku mbok ditukokno kalung cukup wong ayu aku. Oh ngono. Iya. Kancanu tukokno tas Mas aku mbok ditukokno cukup wong ayu aku. Wis jadi uripku kebak rasa cukup ya. Tak cukupi kabeh, Pak. Alhamdulillah bar kuwi bojoku nesu. Apik iki. Bapak-bapak mengke ibu-ibu dicukupi nggih. Cukup ibu-ibu. Nek njaluk apa-apa pun cukup. Cukup. Oh iya. Menungso sing serba cukup. Oh iya, apik-apik. Dicukupi. Aku gak tau njaluk, aku model nyolong ya iki. Soalnya aku njaluk ya cukup. Larlan kedol helas angkar. Cukup ya iki. Urung rampung kok cukup. Oh iya. Kalimyat Apa? Asik. Gemes aku nek karo Yosi. Endi ya ora Bahaya. gene-gene ngono kok. Enggak kena. Mosok ora kersa Enggak. belas. Bisa le. Tidak terasa. Oh, lah modele kok gua biawak kok. Gua biawak untungmu cepat.
Syukur rasakno kowe. Wedang wedangan sikilmu. Buah terus. Syukur. Gek sambel. Aja penyinyilan mlaken. Lah untung gak kena polokmu ora kena manukmu kuwi, Mang. Bocah yo tak delikke yo aneh. Hai. Aja takon senang susah hati sangga tanah India. Bariki sing tenang. Gumbal yaring Taman Sari Nusantara. Awas rek ayo. Apa? Iki lho. Iya ngerti nek iki lha apa? Yo gege wayang meloncat kok. Lah apa? Meloncat. Ndek mang melompat dituruti kok saiki melompat gah. Alah mutung. Ora mutung sakarmu. Loh ngono kok dodok mutung. Ora usah. Blambiangan. Gumelare Taman Sari Nusantara. Blambiangan. Gumelare Taman Sari Nusantara. Blambiangan susah seneng yo rota ojo takon. Wis pirang jaman turun ya wis kelakon. Akeh prahara taping langit dirambane kiruyara. Make gedhe make lubang ombak sekarang tira. Belambiangan gunung-gunung wira make prakoso. Sawah rame kebunan ira-wira make subur uripe. Aja kangelan banyu mili make gedhe sumberira. Make goyong make rekon rakyat bangun sing mari. Lagu menika kunjuk Ketua Paguyuban Lembaga Desa. Oh, Pak Bayu Rahayu. Nggih. Ketua BPD Bapak Sugiat, Ketua LPMD Bapak Mujianto, ndalah sedaya para panitia sedaya. Lagune Banyuwangen. Napa niki? Gerigis. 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 Coba kaya ngapa dikancani Mbak Lila ya ora apa-apa. Boleh. Lila sama Melani juga boleh Oh ya? iya karo Melani ya. Ayo nih. Golek keringet kene Mel. Kene Mang Ayu. Di MC ini Reng. Oke. Kali ini kita persembahkan artis yang cantik nan jelita. Dengan khas suara merdunya ada Gendo Ayu Yosi. Hadir dari kota Blitar, kondang melalang buana, pernah tenar di masa kemerdekaan yang kedua. Tuwek. Barane Tuwek tenan aku. Barane Jenderal. Ngawur. Barane Jenderal Sudirman ngawur. Rumangsaku kelahiran piro lho. Artis bekirutnya. Artis kisutnya. Lah ya sing selanjutnya bekirutnya. Berikutnya toh Pak kok bekirut. Berikutnya ada Gendo Ayu. Siapa jenengmu? Lila. Melani. Alcorado. Oh iya. Dari kota Bekasi. Juga ada Rembang. Oh Rembang. Juga ada Gendo Ayu. Lila Nono pamit mulai. Oh iya. Dari kota Rembang. Bekasi. Rembang Bekasi ya lah. Yuk kita hadirkan satu teman terpilih yang punya Gerigis. Bolo. Selamat menikmati yo. MC Racano lagunya adalah
Gerigis. Alah niki rak biasa umum musikane. Ya tak yo. Gerigis yo. Jan kuwi MC sambar bledek. Mulane campur sarene rapat. MC iki suarane iki gede. Ah niku wis umum. Yo, masih bareng bersama Cakra Ningrat. Yo, masih bersama Cakrinat yo. Oh iya bener, cilik ayo ngeliane gede cilik. Oh alah itu. Dianetan yo. Gerigis yo, dados.
Gerges untuk Anda semuanya digoyang bersama yo. Cantik-cantiknya Cakraningrat. Sudah siap bergoyang semuanya? Lila siap Lila? Siap Come on. Ayo dimulai pada hitungan ketiga. 1, 2, 3 yo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis kan dipikir akan rasa. Ya satu kali lagi biar hangat biar sehat. Kali ini kita bergoyang bersama Cakraningrat ya. Melani siap? Siap. Suaranya yang keras ya nak ya. Mic-nya dipepet kayak gini loh. Oke. Orang lelek kolu. Oke. Siap? Siap dong. Aku hitung ya. 1, 2, 3 dimulai. Ayo ayo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hari kopi kesek guna. Sekarang giliran mbok-mbok aneh. Cantik-cantik bergoyang bersama ya. Jangan diam aja biar nggak dingin, oke? Semangat, semangat, semangat yo. Gari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, dongeri kabeh karo sing gunda. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, hangat dipegang apa kerasa. Iya, dari kisahku udah Bandar Glodoke buah riko Matur sembah nuwun. Makasih. Iku perkara lagun sampun goro-goro. Slindrun 6 Pak Pita. 6 abang po 6 ireng. Yo 6 takon padane jajak. Alhamdulillah. Kowe leren